Dembeng, Papai Aleta, Kang Godil Bos Bolen. Yen bengi kelingan bae angel digawat turune demening wong lanang sing wis ana rabine pengen ketemu aduh isin mareke. Kang Ato Bos Ganda Wijaya, Papai Dimas, Kang Wartani Bos Menir, Mimi Aleta, Papai Aleta, sing doi Ganda Wijaya. Nang apa dadi mengkene cinta nebli bisa klale padahal si akeh wong lanang sing tapi hati beli bisa demen wong liya. Papai Rehan, Papai Dembeng, Papai Aleta, Mimi Aleta, sing dua Jaya Mulia, Kang Godil Bos Bolen, Kang Ato Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Menir.
Gusti bisa temen